ngangone iki sing arep dadekke jagone Pandhawa. Ketara sinuwun Darawati ndodhok. Ndara Janaka ndodhok. Semir ndodhok. Bathara Guru ya mari kelu. Sampai Bung Wilahing. Lho malah janturan kusi. Bagong wonten dawuh. Sampean sinten? Ulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Wo, tunggale pira? Lho. Ulun Sang Hyang Bathara Tunggal ora tunggale pira, ngerti yo. Ulun iki wong tuane Manikmaya. Ulun iki wong tuane bapakmu Semar. Mula ulun iki kepernah eyangmu dhewe. Alah, kakek. Iya. Iya Bagong. Nggih, kakek. Iki entuk keterangan aku iki. Genah cecombahku iki. Mesti ngerti ro bapakku ambok yakin sumpah. Nggih, pulun nggih. Iya. Ulun bakal cerita lawan kita. Cerita napa? Sejati napa ingkang diucapake dening Manikmaya mau bener. Tunggal dene. Kusiki Bagong kusiki. Kusiki aja ngawur kusiki. Kula menawa ning crita kaya ngoten. Yen Manikmaya ingkang crita mbok menawa kita bener ora bisa nampa. Nanging ulun ingkang crita merga ulun ingkang nyipta kita. Wo. Sampean? Iya. Berarti kula nek dicipta kali sampean kula niku lebu anak sampean. Mesine kudu kaya mengkono. Mar. Aru bapakne kok. Aku anake Bathara Tunggal, Mar. Kowe ya anake Sang Hyang Tunggal, kowe adikku apa kakangku? Kakang Narado. Kakang Resi Kanika Putra. Sak menika sampun kecepeng sinten ingkang dados guru garaning kayiwangan. Pramila mboten aneh menawi mboten saged dipun tingali. Kakang Narado menika wonten titah ingkang abiyantara. Nanging sereng kula waspadakaken jebul menika titah pujangkara. Wujudipun kawula alit menawi mboten klentu menika atmajanipun Kakang Ismaya. Inggih menika pun pono kawan Bagong. Dalah. Wela. Kayangan iki paling ora ketekan ratu utawa dewa utawa pendhita sing pinunjul. Tur ya sing kuncara anjaying bawana. Wah, tiwas padha diwenehi dalan karo para dewa. Tak kira nek ana sawaning Nalindragung Binathara ingkang nedya sowan ngersani Adi Pramesti Bathara Guru, lah kok iki wah ora pangling iki Bagong ta iki. Lha kok dadi sawaning kayangan kok ngerti dalane iki piye iki? Kakang Rodo, menawi nadyan dipun menapaken menika titah kula. Ha nggih. Kayangan menika mboten pilih-pilih sinten kemawon ingkang badhe sowan tartemtu ulun keparengaken. Nggih. Tumeni katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan menika? Kakang Rodo lenggah ingkang langkung mrayogi. Nggih, ngestaken dawuh. Ponokawan Bagong padha rarjo sak prapta kita, ponokawan. Sowan ning kayewangan Suralaya, ponokawan Bagong. Nonamit pasang kaliman tabe. Tinebena ing ladune dumawaing tawang towang. Menapa sampeyan ingkang nami pukulun Bathara Guru? Iya, Bagong. Kok cilik? Bagong aja sembrono. Nggih, nggih. Kemarang kula ngaturaken sembah, sumung kemeng pangabekti kula konjuk pukulun. Iya Bagong ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Kaya ngene iki ta Bathara Guru ki wujute. Malak, malak piye? Kancane tangane loro kok dheke papat dhewe. Nek adus mesti suwe banget dhewe. Lengosoki kelek papat dhewe. Iya Bagong, nggih pukulun karo sapa kita? Piyambakan ngerti dalan ingkang anjaka ning kayiwangan. Nggih nadyan keblusuk-blusuk ning kula tanglet-tanglet mergi wonten dalan mergi ingkang anjak wonten ing kayangan jebul munggah gunung dhuwur banget. Nganti krekel-krekel niki kula gobyos kabeh mula nyuwun ngapunten nggih Bu kula nek kula mboten ngagem klambi
ora apa-apa Bagong, ngene nggih matur sembah nuwun. Tah werkan cang waruda yang bak pong. Bu bolong kali codhe sapa sing gawe? Bagong padha raja sak prapta kita. Niki sinten iki? Ulun Bathara Antarada. Oh nggih, kula mon tau ngerti. Pukulun Bathara Antarada wilujeng bekti kula kunjung nggih Bu Kulun. Ya ya ulun tampa. Pengestulan taman ana ya Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Iya Bagong, nggih. Bagong Padharaja sak prapta kita. Niki sinten iki? Ulun Bathara Indra. Oh nggih nggih nggih. Kancane Dono Kasino. Dudu. Ulun Bathara Indra. Kowe ngawur iki Dono Kasino iki ra nggon film. Weh, pukulan sok nonton. Iya iya. Wah, jan. Nggih padha kula ya penggemar. Iya iya wis wae malah rekoso aku iki. Jane ora sah nyaut omongane Bagong malah tekan dindi. Pukulan Bathara Indra wilujeng. Bekti kula konjo pukulun. Iya ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula mundi nggo jimat paripe. Bagong Padharaja sak praptamu. Wilujeng piye kabare Kanjeng Rama pukulun? Rama sapa? Rama pukulun Sanghyang Ismaya. Semar to? Iya. Sehat alhamdulillah. Lho sampean kok nyeluk Semar kok Rama pukulun? Aku kuwi putrane Sanghyang Rama pukulun Ismaya. Aku kuwi putrane Semar. Wah, wow, lah bapak ki anake ting tlecek. Nang ndi-ndi ndek anak nang ndi-ndi nom-nomane nakale ra jamak-jamak kae mesti. Ora perkara nggon kuwi nanging aku kuwi putra sing dadi dewa. Wah, wow, ngoten. Iya. Nek ngono sedulur kali kula kali Gareng kali Bak Petro. Iya, sedulur. Wah, wow, lah Mas kok beda ya bumi langit. Sampeyan iso dadi dewa mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udenda. Kula ngetutke Semar mengkere terus ora mundak-mundak. Iya, Bagong pestine dewi-dewi. Nggih. Bekti kula, kula nek nyelok napa? Ya sak karepmu. Kula karo sampeyan tuwa sapa? Aku dhewe ora ngerti takono bapakmu Semar. Wah, wow, wis. Kaco iki silsilahe. Iya, Bagong. Bekti kula konjuk pukulane Madipati. Iya, pangestu ku tampanana. Nggih. Sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe. Bagong. Wonten dawuh pulun. Ana apa Bagong kita sowan nganeanehi teko dadi gegering kayiwangan hawa panas sing sumundul ana ing kayiwangan. Ana kawan Bagong matura yen darbe panjaluk tumuli matura, yen darbe pitakonan tumuli takokno marang panjenengan ulun. Ulun bakal nampa ingkang dadi atur kita pono kawan. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan pukulun. Wale-wale menapa? Sowan kula ngersa paduka Hyang Pikulun menika estunipun nuruti kalih ati kula, Bu Kulun. Nuruti kelawan ati kita. Nggih. Sebabe apa? Critane rak ngeten. Kula niku krungu kabar nek Kak Gareng niku wis tau tate ketemu karo bapakne. Kula tanjeke teng omahe Gareng. Reng, apa kowe wis tau ketemu karo bapakmu wae? Gareng niku semaur, heeh. Nek ngono adek iki dudu anake Semar dudu ya ming anak pek-pekan ngoten. Lah bapakmu sapa, Reng? Bapakku ki padha karo bapakne Petro, tunggal bapak. Terus kula mara tenggene Petro. Truk, ngoten niku. Apa bapakmu karo bapakne Gareng ki padha wae? Padha. Nek ngono kowe karo aku barang ki padha tunggal bapak ora? Kowe ki beda dhewe. Ngoten niku. Lah terus bapakku sapa, Truk? Bapakmu ya Semar kae. Mongko ati kula niku jane ora pas. Nek kula ngrasake anak Semar niku mboten. Wong Ketro karo Gareng we bapakne beda kok. Ngoten. Nggih bener nek Semar niku ya anak-anak. Ning anake Semar niku do dadi dewa. Mula sing dijak medun ning jagat niku mung anak-anake kuwalon. Sing dijak sengsara niku mung anak-anake kuwalon. Terus kula takon kali Gareng, "Lah anakku, bapakku sapa, Reng?" "Ayo mbah, ngoten niku. Keloro-loro kula pitung dina pitung bengi ora doyan mangan. Meneng mawon kula teng omah mikir nganti rambut kula sing ngarep rontok niki. Niki mergo kula mikir wong tua kula niku jane sapa? Ora mungkin nek kula niku urip kok mlethek saka watu. Niku mboten bakal kelakon." Tumuli kula rembugan kali bojo kula.
bojo kita nggih. Yem Taryem. Bojo kita jenenge Taryem. Nggih. Malah durung ulun catet. Yen to ulun kagungan titah alan Dewi Taryem, mboten Dewi. Niku mboten anake ratu, niku anake tani kok. Iya, Bagong. Nggih. Lek kula ketemu teng Gubuk Asmara. Iya, Bagong. Nggih. Pripun meneh sing jeneng jodoh? Lah iya, lah nggih. Piye aku kok ngene iki, aku kok kaya rumahsaku kok kaya urip kok ora nduwe wong tuwa ta, Yem? Angge sampean pripun carane Pak goleki bapak? Bapak sampean iku sapa? Bapak kuwi jarene ya Semar kuwi. Bojo kula wae ora yakin kok. Nek kula niku anake Semar, rupa ya beda, kesenengan ya beda, hobi ya beda. Semar niku hobine wedangan kali pacitan, kula hobine nyopet. Lah beda to ta? Pun beda lah sih. Mesti enten darah sing mengalir teng kula nek pancen kula niku anake Semar. Ha terus kula rembugan kali bojo kula ngene wae, Yem. Nek aku ora iso nyembah wong tuaku, aku ki isin, aku ki wirang. Mula tak nek aku goleki bapak piye? Ah monggo Kamas. Kamas Pangeran ajeng kesetindak. Pangeran sapa? Pangeran anu bojone nek ngundang kula pangeran. Oh. Mboten napa-napa karena wis aku gelem ngepek kowe ya meneh nek kowe nek nyeluk aku pangeran. Ngoten nek nang omah sepriki niki nek ajeng tindak goleki bapak nggih monggo. Ning kowe tak tinggal suwe lho ya mboten masalah ngoten. Mengko nek kowe kangen piye ya ora? Bojo kula niku wis mawur. Ra nggih tesih kathah tangga teparo to Mas. Anyen bojo kula niku tilas wong nakal. Oh iya. Ning kula slametke saking lubang napa jenenge kenakalan, kula entaske. Dasane iki dadi wong apik ya mung iso golek-golek kumat. Iya iya. Ora apa-apa. Anak kula sing cilik dhewe niku ora mboten padha kali kula to? Iya, iya. Sik Basir? Iya, iya. Niku raine mboten padha kali kula, nek mboten apa-apa tak openi jeneng kula niku seneng anu kok nglumpukke pahala. Iya, iya, Bagong. Sak banjure piye? Ah, terus kula takon. Aku lek arep takon endi ya mesti coba bayangno. Semar tak takoni mesti lara ati wong Semar ki bapakku angkat. Upama tak takoni Mar bapak kuwi asine sapa? Mesti weh, blegegek ugeng niku metu terus mesti. Ugeg-ugeg kene kuwi wis ora gerak bakal leren. Iya. Mula terus aku arep takon Semar ya. Apa aku tak takon Ndara-ndara Pandhawa? Ampun, wong sampeyan iku umure karo Pandhawa niku tuwa sampeyan. Mboten bakal ngerti. Tak takon sinuwun Ndarawati apa? Ampun. Nika ya tuwa sampeyan karo Nata Ndarawati. Lah aku terus arep takon endi? Mang minggah teng kayangan Surabaya. Suralaya, Suralaya. Dalane ngendi, Yem? Nek ngendikaning piyai sepuh, kudu munggah gunung Himalaya. Kula lakoni mongko dhuwure minta ampun. Pucuke nganti ketutupan mega niku ra saking dhuwure. Kula nggawa tampar. Mendaki kula niki wau. Iya, Bagong. Nggih. Terus tekan latar sing ngombo sing panas banget jane napa pukulun? Repat kepanasan. Ah. Repat kepanasan riku panase ra jamak-jamak. Terus kula ajeng mlebu niku dijegat buta loro. Nggawa gada kali nggawa pedhang gedhe banget. Kuwi buta ingkang tunggu kori sela matangkep. Jenenge sapa? Cingkarabala Balaupata. Kula dicegat ra entuk. Kula nekat tak tantang gelut. Loh. Cingkara bala-bala pun tak tantang perang. Nggih, salahe kula ra entuk mlebu. Lho terus piye iki? Buta loro pun mati kabeh teng rika. Lho. Mati, mati ning urip meneh. Ampun kuwatir to, sampeyan ora usah kaget. Kali omongane Bagong niku ampun mang cekeli tenanan. Mulih kula omong niku akeh ngapusi mbangane bener e. Wah, setan tenan lah. Ini wis deg-degan e. Wis arep utusan Yama Dipati kak kon nitik Cingkara Bala-bala Upata. Kula mlebu bleng. Terus wonten kayangan, kula leboni bleng wonten jebule sing lenggah teng riku dewane ngangin. Bathara Bayu. Kula sowan pukulun Bathara Guru mriku dudu. Ulun Bathara Bayu. Oh, Bathara Bayu niku napa dewane ngangin.
Oh, berarti sing gawe entut barang niku Bathara Bayu. Wah, jan bagong nggih. Diduduhi mriki niki, ha kok andher para dewa akeh banget. Terus kula nyuwun dalan, nyuwun ngampunan, nyuwun ngampunan. Munggah tekan riki niki. Nah, pukulun. Sasampunipun kula sampun dumugi wonten ing papan mriki. Sasampunipun kula dumugi wonten ing papan mriki, kula ajeng nyuwun pirsa pukulun. Sejatosipun nek pukulun menika dados dewaning para dewa mesti kemawon pukulun menika pirsa. Kula niku anake sapa? Nek pancen kula niku duwe wong tuwa, nek isih urip kula paranane kula sungkeme. Ning nek bapak kula wis ora ana, kula mang duduhi sareane kula ajeng ndongake bapak. Pun niku mawon. Nek pukulun maringi pirsa matur nuwun. Nek pukulun mboten paring dawuh, mboten ngertos bapak kula nok sinten. Kula niki sowan mriki ora mung paitan nekat tok, ning wis wani mati. Wani mati kula. Estu. Mbane kula urip teng alam donya, mbane kula anggen gara-gara iso gawe guyu wong delok ning kula ngerti bapak kula. Loro ati kula pukulun. Kula iso gawe guyu wong nonton gar-gar ning terus nek wong ngeran bagong anake sapa niku ati kula diresiris. Kula niku iso gawe bungahe wong liya kok ati kula ora iso bunga. Niku terus carane pripun jebul kula tak takon. Mula kula pengen ngerti wong tua kula. Bangane sam kula ora ketemu kali wong tua kula. Kula nyuwun paduka pukulun dinten niki kula mang cemplungke wonten ing kolam pemandian. Kowe arep omong rak ngawur wae ta. Cemplung kene ndi? Niku lho sing go nyiksa wong, kawah candra dimuka kolam pemandian dengkul mlacat kowe ra. Kayangan kok ana kolam pemandian. Mang cemplungke wonten ing kawah. Napa pukulan candra dimuka? Candra lho kita. Dimuka. Dimuka. Wis sinden kok. Candra dimuka. Monggo dinten sakmenika kula aturi paring dawuh. Nek panjenengan mboten kersa paring dawuh mboten ngertos kula njaluk mati pun niku mawon. Kesik Bagong, nek kowe mati bojomu piye? Pun wonten sing lamar kok niki. Lho. Lagi tak tinggal iki sampe sing lamar, mpun kula bebaske kok kula niku. Wong e kepenak kok. Ha nek pancen mbane kowe karep kula ora seneng sakniki wis diira-iri tangga kula ya wis tak nengke mawon. Wah, la wong edan lho. Kakang Rodo kados pundi? Ah monggo, Di. Mesinipun Adi Guru menika sampun pono. Babakan wontenipun Bagong menika saking menapa lan tiyang sepuhipun sinten menjenengan kedah saged paring dawuh. Mergi kula kuatos Bagong menika wonge wandugal kewarisan kladuk wani kurang geduga nek nganti panjenengan boten saged paring dawuh bapakne sapa? Wah, Bagong mesti ngamuk wonten negari utawa ing kayangan Suralaya. Jelas. Wis ora bakal wedi karo sapa-sapa aku. Anggere ora ana sing ngomongi bapakku sapa? Iki rasa malang kerik iki anggape kaya nendi. Tenan kula mboten ajreh karo sapa-sapa. Sampeyan ngerti to nek kula ngamuk? Sampeyan ngerti nek kula nesu? Kula nguyuh sanggon-gon. Napa kelakon kayangan pesing kabeh? Ala taya we rusak. Rusak kayangan ketekan Bagong rusak. Ora karo-karuan. Bagong, wonten dawuh. Sabar ya Bagong. Mboten saged sabar. Kedah sak menika panjenengan paring dawa sinten bapak kula niki kula wis mumet ke sore wau nganti weteng kula lara merga sak lakon Bagong kok takon bapakne niku perkarane pripun. Wah wis cilaka tenan. Dek mben Semar bangun gedung kesenian niku wis mecahke sirah. Saniki Bagong takon bapak wis apa ora bentet cengel kula ora taya kowe ning kowe bisa bisa cah cerdas e padhake ora. Ah iso, mbok tekan iso mbok ora sing penting iso. Walah nekat bocah iki, nekat wae. Pripun? Latri paring dawuh. Sinten bapak kula? Bagong. Yekti kita kuwi ora linairake lan ora ana ingkang ngandhut kelawan jeneng kita. Ora ana titah wanita ingkang ngandhut badan kita, lan ora ana wanudya ingkang ngandhut badan kita. Pas. Ora mungkin. Masa ana menungsa kok mletek saka watu, jedol saka wit. Niku dudu menungsa. Niku demit. Niku setan.
Lah Bagong niku menungsa. Niku meng wangsulane wong sing ora ngerti sapa bapak kula. Pun sampean saniki ngaku napa mboten? Bagong. Nun. Ulun iki sapa? Bathara Guru, nek ora tau mulang. Ngerti ulun Bathara Guru. Nggih. Ulun iki jejering sapa? Dewa. Wajibe titah kelawan dewa nyembah tata krama. Nek nek dewa ditakoni ora iso wangsulan. Apa gunanya jadi dewa kok? Mboten wonten gunanipun. Ah percuma, kabeh niku sendhan ngerti lelakone kok. Aja kok menungso. Kutu-kutu walang ataga. Sampeyan niku ngerti mobamu sike. Ah kok mung perkara Bagong kok ora iso ngandhake. Ngene, kowe tak kandhani. Ngapa iki cah cilik melu-melu? Wah. Cah cilik dengkul kita kuwi. Nah jan cilik ulun iki kami tuane kayangan. Nggih. Lah kowe tak kandhani Bagong. Sejatine kowe iki ora dumadi saka utawa ora linarake dening suwijining ibu. Terus are melu-melu jawabane iki kowe. Nah, melu-melu ditanono kowe. Plotroke kathokmu. Weh. Dewa kan diplotroke kathoke ora. Tak kandhani ya. Sejatine kita kuwi ora mletek saka watu, ora njedul saka kayu watu. Ning kita kuwi dumadi saka sabda. Sabda piye maksude? Hah? Sabda piye maksude? Kira clemongan lho iki. Iki si getihku wis tekan sirah iki. Munggah angel-angel nang kayangan tare wangi nganggo tampar tak unggahke kaya wong mendaki. Nganti bapak bundas neming nang kene dikandani Bagong, kowe iki ming dumadi saka sabda. Ora jelas kowe. Kesikek ta. Iki cepet iki. Ndek gang tases-tases ngono. Dumadi saka sabda kuwi mergo disabda dening sewijining dewa. Ha dewane sapa? Dewane sapa? Ayo ora ming waton omong kowe. Cah cilike melu-melu. Yaine ijik melek. Kono mulai sekolah sesuk. Wah. Dengkulmu kuwi ora. Wah, Bagong ki anggere karo dewa kok sak penake dhewe ora. Piye maksude? Bagong, nun, ganti iki meneh. Bolak-balik. Ngene, ulun jarwani, nggih. Nalika semana Semar tumitah ana ing jagat kuwi sayekti durung duwe ruwang. Terus tumuli sowan kelawan Catu Guru ya kuwi Kakang Tejomaya lan Kakang Ismaya sowan ngersane Iwang Pikulun Bathara Tunggal. Tunggale pira? Lho, Bathara Tunggal kuwi wong tuwa ulun, Rama ulun. Oh, bapak sampeyan. Iya. Sang Iwang Bathara Tunggal nanting kelawan Kakang Catu Guru yen to pancen kepengin darbe ruwang tumuli nyipta sarana nafsu ning Kakang Catu Guru sinipta dadi wujuding sarawita utawa bilung ing ngangka loro. Nalika si Ismaya nyuwun ruwang ana ing jagat tumuli wewayanganing si Ismaya ya Kakang Ismaya sinabda dadi wujuding pawongan ingkang gecul kumarucul kang aran Bagong. Mengkono mungguh kang dadi asal mula mulaniro Bagong. Bayangan. Iya. Kula niki. Iya sing nyipta Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Bayangan. Aning Semar ki nek nang ndi-ndi sing ana bayangane. Nuwun sewu niki. Niki nuwun sewu, wangsulan sing tenan apa ming gara? Kula kok kaya ora mantep to ming diwaringi. Kok kaya mustahil ngono lho. Ing atase bayangan kok di bim salabim dadi wong. Ya ora mungkin niku, akale ora ketemu nalar niku, mboten iso nek kaya ngoten niku. Wase saniki kula ming kepengin jenenge bapak kula. Titik. Nek sampean kersa ngaturake matur nuwun, nek mboten napa kudu sarana Bagong nesu teng kayangan ben kula dicemplungke teng Kawah Candra Timuka. Ben kula dipateni teng Kawah Candra Timuka.
ora ana gunane kula suwita Bapak Semar nek kula ora iso ngrungkepi padane wong tua kula. Ora ana gunane kula niku melu Semar nek kula ora iso ndongake wong tua kula. Ngoten mawon, Bu Kulun. Pen niku kula nesu tenan iki. Niku ada tenang-tenang mawon ten iki. Mugian dados ning kawuningan, Bu Kulun beneran rada mangsa wang rai kula niku wis sabang tenan. Niki tenan iki kula nek ora entuk jawaban tenan, kula nesu tenan. Nek perlu kayangan kula gawe sungsang bawana bali, Bu Kulun. Tunomo sidam sekaring bawono langgeng Bagong ojo kaya mengkono Bagong mundak ora prayoga kedadeane pun kajenge la witena sampean wis ora ditakoni ya ming sabda-sabda saka bayangan-bayangan apa bayangan kok min sabda dadi menungsa kaya ming kaya wara ulun mbok kok ulun kula mboten percaya iya nanging nyatane kaya mengkono as niku ming gawean sampean pokoke pukulun kersa mboten panjenengan nuduhke bapak kula nami sing kula goleki nami jeneng asma nek mboten jeneng mboten nami mboten asma kula mboten nrimakaken kula mboten nrimakaken eh Bathara Indra bocah iki nek ora tak seret ning rebat kepanasan gawe geger Bathara Indra Tangaratu menapa iki kados pundi kawontenan sak menika sampun pinanggih ingkang dados tok sumbering perkawis. Ah nggih. Muganipun Bagong anggenipun gadahi kerentek duwe nanggadahi pikajengan pinanggih kaliyan tiyang sepuhipun. Hayo dikandhani orang gugu mongko wis dijarwani sejatine. Kakang Rada kasinggihan mekaten. Amun lajeng Bagong menika bari tumindake mboten prayoga kitu muli Bathara Indra kula dai supados ngedalakan Bagong saling bareng Marti Kundo sampun ngantos dados gara-gara ingin mantu wonten ing kayangan Kakang Rada malah dawuhna para Jawata kinen mangsulaken Bagong wonten papan dunungipun sampun ngantos damel kuceming para Jawata ha inggih ngestaken dawuh Yama Dipati wonten timbalan Bagong dawuhna supaya bali marang papan dununge gandeng kula wis paring dawuh sejatine lan tapa ing dumadine saka Bagong mau. Iki ngestaken dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Parapatan Bali Marti Kundo lun bubarake lan mangsa Baranggon kira bubarake sanggaring para Jawata. Ngestaken dawuh kulun. Nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yama Dipati. Nyuwun mampunten Bapak kulun. Ingkang putra pun Bathara Indra cemadung dawuh. Ih, kula ingkang putra pun Brahma cemadung dawuh. Ih, kula pun Yama Dipati cemadung dawuh. Indra wonten timbalan. Ingkang sanget menika ndak utus supaya mboyong nglawan si Bagong metu saka ing Bali Marti Kundo. Dhi kasinggihan mengaten. Samriku kula papanaken wonten ing repat kepanasan. Pasajaipun Bagong nembe mboten trimah kaliyan para Jawata dene para Jawata mboten saged ngaturaken wonten pundi durungipun tiyang sepuhipun ya. Kulon ngerti, pancen wis ngerti apa kang dadi karepaning Bagong. Ning sajatine mung dikendhikake dening Iwang Pikulun jagat Girinata ya Sang Iwang Pikulun jagat Giripati. Pancen bener asalmu lan Bagong kuwi pancen kaya ngono. Nanging sebab apa to lah kok dadi ora ditampa dening Bagong? Mula pengandane Iwang Pikulun Jati Murti, kowe kabeh kinen merpeki lawan Bagong. Bagong dikon mulih yen ora gelem aja mbok piloro. Nanging mung dirangket wae. Dibalekake ana ing jana loka. Ewadene tetep berguguk ngutawaton mangsa borong. Dawuh panjenengane Mang Prasti Bathara Guru Bagong kudu dijiat utawa dibeksa supaya gelem bali. Menawi ngantos Bagong sak mangke ngamuk dhateng para Jawata. Ah, nek Bagong ngamuk kuwi wis kebangeten banget. Tegese bakal wani marang panguwasaning para dewa. Dadi mekaten pukulun ya. Mula kita mangkat to dina iki. Dadi ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasiran. Sing ati-ati. Puma dipuma ya Indra. Iye. Kena gawe lara Bagong ning aja nganti katriwan dan mergo nek nganti Bagong napa-apa sing ora trima Kakang Ismaya. Dadi ngestaken dawuh nyun pamit madhal pasiran. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Indra.
Aku orang ngerti tanpa Taliwono Bathara Indra nyikep karo aku saka mburi. Saya aku dipapanke ana ing repat kepanasan. Ning taunono windanono aku ora bakal medhun ana ing jagat. Arep mati garing nang ngene tak lakoni. Pula aku mulih nang alam donya nek nganti aku ora weruh karo bapakku percuma, ora ana gunane. Nek dewa ora ngeparengake paring dawuh sapa wong tuaku sejatine. Wis ben mbok tekan modar mbok men tak lakonane. Nang aku jane gumun aku ki ya ngopo to ya aku ki ya. Wong dewa wis paring dawuh kaya ngono iso lho aku ki dadi saka bayangan ya iso. Ning apa ya iya. Sing kepindho iki jane aku tekan kene iki ana sing ngeterke ning di dawuh supaya aja omong karo sapa-sapa. Ndara Antasena kok malah ora ngetok ki. Piye maksude iki? Ana nganti aku cilik lara gedhe tekaning pati. Terus Ndara Antasena ora muncul. Piye sapa sing arep tanggung jawab? Ndekno mau nang omah gong, nek arep takon karo bapakmu. Takon sapa bapakmu munggah nang kayangan? Takon dewa. Carane pripun, Den? Ayo tak unggahke rasa kuwatir. Nganti tak rewangi ngapusi karo dewa-dewa. Kowe munggah mlebu kayangan tak anteni ning repat kepanasan. Bareng aku tekan kene kok sepi mamring ora ana wong iki. Engko gek mulih sik Antasena iki. Nek mulih cilaka aku. Mulih ya ora ro dalane, maju ya bakal dikeroyok dewa. Wala wis nasib pancen wis pestiku apa kudu kaya ngene ya lelakonku. Wis lah terserah. Antasena jedhol ya karepmu. Nang simpingan ya karepmu. Ora arep tak gagah, sing penting niatku wis gembleng. Ndara Antasena ngewangi ya. Matur nuwun ora ya tak lakonane dhewe. Mati urip wis tak entengke kabeh pokoke. Iki sing nyekep aku mau. Yo dasar pranyata Bagong. Ulun Bathara Indra. Maksude apa? Aku tok larak tekan repat kepanasan. Mergo aku nampa dawuh pengendikane iki Wang Pikulo Narada. Supaya kowe digawa metu ana repat kemanasan. Lan iki aku gunampa dawuh meneh Bagong. Dawuhe apa? Kowe kon bali. Bali nanti? Bali ning jagat. Terus nek saku bali ning jagat, kosek aku ki dewa kok kowe ora basa. Oh iya lali sik nunun bener. Terus nek pun kula wangsul teng jagat. Nek wis bali ning jagat, dasare wis diweni keterangan bapakmu ki sapa. Kowe ora usah mbok terusake nggon menakon karo bapakmu aran para Jawata. Jawata ora ngerti menyang didurunge bapakmu lan bapakmu kuwi sejatine ora ana. Kowe pancen dipuja saka wayangane ya kuwi Siwana Yantaka. Has. Jawaban yang sama. Ora bakal menehi pemarem ing atiku. Terus karepmu piye? Aku pokoke kudu njaluk ketemu karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru ora kepareng sarta ora iso ngendikake nang di bapakku, ora pantes dadi Bathara Guru. Bathara Guru ki kudu ngerti apa wae. Dheweke ki dadi dewaning para dewa. Kudu ngerti marang kananing titah. Kok dadi tak takoni bapakku kok ora paham. Kaya ngono kok dadi dewa. Ora wangon dadi dewa Bathara Guru. Mula waktu dina iki aku ora nrimake. Nek Bathara Guru ngandhakake bapakku nendi, kayangan tak gawe geger. Lho, kusik. Apa kowe wani karo para dewa? Wela wis muni ngene kok dikira ora wani ta iki? Iki wis nekat nek kaya ngene iki. Tegese kowe wani. Wani. Yen wani tegese aku iki kudu kudu paksa karo kowe Bagong. Terus kowe tak candhak, tak uncalake saka Gunung Himalaya ben tiba ning jagat. Kowe bali ning papan dunungmu. Nek pancen iso uncalno, nek ora iso ngapunten lho nek ana dewa kewirangan karo Bagong. Lho, apa kowe wani karo aku? Jane ora ning mergo tok warahi ya nuwun sewu. Kepeksa kula wani. Yen wani karo aku kene marganing patimu. Nun sewu pukulun. Dijajal dewa karo Bagong menang sapa? Iki marganing patimu. Panggao tak ayoni pukulun. Thank you.
Aku lagi ngerti dewa ampuh ya neng kene iki. Dhe'e ngantem aku plak-plak-plak-plak mumet tak ampet kok bareng tak bales kok. Rasane tangan iki kaya temomo ning dadane kok. Kaya ora kena kaya kena. Wah, jan nyemelangi tenan iki. Wis mudhar tenan iki aku dikeroyok dewa tenan. Rekake ngono ya arep dadi cah kendel, dadi arep kepengin goleki bapak. Nenek kaya ngene iki sapa sing arep tak sambati? Ndara Antasena ya minggat. Ora ketok. Bareng kahanan kaya ngene kok sak penake dhewe lunga tanpa pamit. Wis. Modar yem aku. Rekake goleki bapak malah Sarapati nang kene. Mongko Bathara Indra ngoyak-oyak aku kaya ngono kae mesti. Kae urung ngetokke Jaya Kawijayan Aji Guna Kasantikan. Nek nganti ngentokke Aji Jaya Kawijayan mati tenan nang kene aku anakku isih cilik-cilik. Nek nganti engko aku tak tinggal mati terus anakku piye? Nek bojoku dipisita dipek tanggaku tenan. Anakku ngrekoso iki mlebu panti asuhan malah. Wis ora koben iki nek ora muleh nang Madyapada ndrawasi tenan iki. Wis wae, Mas. Ya sawetara. Rada mriki. Ya. Ngopo go kok bingung? Ngopo-ngopo bingung? Sumeneh iki nek ndombani ora ngono kuwi. Ngono kuwi piye? Sing ngakon munggane kayangan aku sapa? Aku. Sing ngakon takon dewa tentang bapakku sapa? Aku. Ha kok kowe malah ora ketok? Aku ngiyup saka repat kepanasan. Mergo panase repat kepanasan kuwi pancen gilani. Yen ora kuat mesti bakal tekaning pati. Terus aku ngopo mlayu-mlayu? Diantemi dewa ya aku. Diantemi dewa sapa? Bathara Indra. Ambok diwales diantem. Nek iso tak wales ket mau-mau. Ora iso. Tak tonyo ora keneng, tak antem ora kena, tak tabok ora kena. Kaya ana tamenge dewa-dewa iki. Kowe iki nek goblok aja dienggo dhewe. Nek goblok takon karo wong pinter. Ana iki tak takon sampean, carane ngantem piye? Carane ngantem ana. Carane piye? Dewa iki keringkiane siji, keringkiane disembah ping telu. Tur ling ngantem aja nggo dodo munggah ning dodo medun. Dodo medun? Heeh. Mesti kena. Masa? Tenan. Aku ora tau ngapusi. Yakin? Yakin. Kuanggring ngapusi titenono kowe. Sembah karo diantem nggon weteng medun. Antemen sak banter-bantere. Mesti kena, ning nek kowe ngantem kene munggah ora kena wong titah warwan teranyak karo dewa. Nek nganti omongan kowe iki kok mrucut, aja dundang Antasena. Wah, undang ponijo kowe. Iya. Tenan ditenono, mangkat saiki, mangkat to ning ati ngapusi nucu aku go. Nggih, ditakon dawa. Ngono. Thank you.
Bagong isih maju isih. Areng apa kowe? Mau aku ngantem kowe ra kena, Bathara Indra. Saiki urung karuan. Lho. Ayo ketokno kasudibianmu. Ketokno kekuatanmu, ora bakal tak tinggal loncat. Aku ora bakal kalah karo kowe. Piye? Ora bakal kalah. Mati jareng aku. Bunuh mati. Waduh, mati ya. Oh, sambat kowe. Ayo adu garis. Piye, Gong? Sip. Jos. Wira dalah. Kena tenan, tak antem gon weteng mudhar kowe. Langsung dekem Bathara Indra tak dugarse karo garisku. Menang endi? Menang kanae. Lho. Garisku mlentrung. Aku jenengane garis empuk kok didu ora. Pun matur nuwun nggih. Yo. Pokoke nek ana apa-apa kowe wadul aku sing ndombani karo kowe. Siap. Nek ana dewa sing ngetokke pengabaran kowe rasa wedi. Kowe matur karo aku. Oke, oke. Wah, seneng aku ngejak sampeyan ora lunga lho. Ora. Wah, lunga titenono kowe. Dombane wong kok lunga, maju terus. Pokoknya nganti ketemu karo Bathara Guru. Bathara Guru iso ngandhake bapakmu nanti ngamuk. Wong kowe iki wong kok ora nduwe bapak iki ora mungkin. Kowe iki titah swantah mesti duwe wong tuwa. Nggih, matur sembanul. Ayo, Amo Suramrata di dewane tunggale kareng yo. Bagong ngamuk ana ing repat kepanasan. Oh, sapa kowe? Bathara Brahma. Bathara Brahma iki sapa? Dewane geni. Dewane geni? Ya, ora cedak-cedak pom bensin lho, ora. Kobong kok pom bensin ora, ora. Dewane geni Bathara Brahma arep ngopo? Nundung karo kowe. Nundung karo aku dasar pranyata. Bathara Indra wae kalah karo aku apa meneh kowe, Ma Brahma. Ayo. Aku ngerti pengapesane para dewa. Ayo jajal. Ene mergane patimu. Wow! Piye, Gong? Kok meng pisan le iso? Bareng kula ngantem Bathara Brahma ora apa-apa e. Mesthi neng sing lali kowe. Si. Ora e. Ana, mesthi neng sing lali nyembah urung. Woi yo. Wah, lali ya. Sembah saka kene. Ora apa-apa bebas. Ping telu, siap. Wis. Saniki ngantem weteng medhun. Wah, antem nggon terminal. Ora jebol, ora mules wetengmu aja dundang Bagong. Mangkat kok, mati dereng aku e. Dalah ampuh tenan kowe, ampuh ngungkuli pil pokoke. Lho kok ngungkuli pil iki ya ampuh aku ya ampuh. Mati dening aku. Ayo, kowe arep ngejak apa Bathara Brahma? Ora iso ngantem Bathara Brahma. Sing kandha sapa? Ora bakal iso ngantem Bathara. Sing kandha sapa? Ngati-ati, ngampet sik kowe. Waduh, mati aku. Waduh. Waduh. Modar kowe. Gulung-gulung Bathara Brahma. Tuantem nggon apa? Nggon kene. Ben sisan kaya nggon vital sisan. Kira-kira mati ya ben mati dewa ora iso mati. Ora iso? Ora iso. Arep gulung-gulung kaya ngono kae iki ngrasake lara tok.
kanggo ngetokke geni, kowe nek ora ngati-ati kobong lho, Gong. Hah? Ngetokke geni. Nek ora ngati-ati kobong. Sembah ping telu ora mandi. Dodo medun, dodone geni nggo endi? Wah iya. Kae dewaning geni, kae biasane Bathara Brama iki nek nesu ngetokke geni, ngobong mungsuhe. Wis iki piye iki? Tanggung jawabmu no, Sina. Piye iki aku nek kanane kaya ngene iki? Ora usah kuwatir, ngejak aku iki mesti duwe penemu. Terus kowe engko nek kobong ora bakal ngrasake panas. Kok iso? Aku tak mancing ning awakmu. Ngene? Heeh. Sedeng po? Sedeng, aku nganggo badan sukma mancing ning awakmu. Ora usah kuwatir. Pun, kewan. Yo, metu ngendi? Metu cangkem po? Ah. Sedeng ora iki? Ora sedeng. Apa kene? Kene ciut ning saamba barang. Ngono. Moh. Mambu. Wah. Tak sabune. Kowe ngampet ambegan. Nen, ngampet ambegan. Wis, ngono kuwi engko aku tak mlebu dhewe ning awakmu. Nek aku klebon aku, kowe diobong ora apa-apa, disuduk ora apa-apa, dibacok ora apa-apa. Aku tak mapan ning awakmu dina iki. Dadi engko nek kowe diobong karo Bathara Brama iki ora bakal piye-piye awakmu. Wis yo, Gong, aku tak mlebu yo. Nek aku mlebu ning awakmu mesti kowe ora bakal dadi wong ringkih, ini dadi wong sekti. Selak modar. Lek ngampet ket mau ae ora ge mlebu-mlebu kowe wis. Yo. Yo. Ing. Titip prani mangan anong pari coto. Mbak lume mbak lamun mambeng lirung mbak ing samudra angrok. Gong. Gong. Ngon. Wis. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Lho. Wedane. Kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo aku alusan. Alusan? Iya. Mergo aku dadi badan alus. Terus kekuatane? Kowe dadi wong digdaya. Kula iso napa mawon? Iso. Kowe ditamani geni ora apa-apa. Blebeke nang segara ora mati. Wah, la iki. Wah. Pun sampean teng riku mawon mboten sampe metu. Lho. Kula tak dadi wong ampuh sak lawase. Aja engko ndak tok nggo pamer, ndak tok ngumuk. Wis saiki arep ngopo? Kula cobane. Petoke Bathara Brama nganggo geni. Nek kula kena geni mati omongane Drontosena ming tekan pangucap mau mboten kababar dadi pakarti. Ya wis jajarane ora percaya. Nggih, tak maju alon-alon. Ya kono. Jajalanan Bagong wani gendak sikoro karo Bathara Brama mirang-mirang ke Bathara Brama. Ih Bagong, aku mentolo karo kowe. Tibani daya kekuatan ing Bathara Brama. Ora kobong awakmu aja tundang Bathara Brama keparat. Thank you.
bolang gleleng tenan. Kobong gedene-gedene ra jamak-jamak sak lumbung paribasane kok aku ora ngrasake panas. Aku ora ngrasake kobong ya. Waduh, waduh. Wah, lah entosine ngapusi. Ngopo, Gong? Ngopo-ngopo? Sing ra kobong ming awakku katok kuntek. Asem mi bareng kaget mak klawer ngono. Tak kira nek kolor bulwah. Ciloko iki. Wes, sampean niku ngomongi sandanganmu kobong. Ning awakmu ora ngoten. Kathokmu kobong kabeh. Kobong kabeh. Waduh, wes jan wes blendis iki to. Oh, kobong kabeh. Kok rambut barang ya do kobong. Men kulit tok sing ra kobong. Ayo. Rambutmu kobong ning kulitmu ora ngrasake panas. Waduh, gundul. Saren dhuwur. Blendis kabeh kaya ngene iki jan wis. Wah, wis sik kula tak golek kanu sik, tak golek gombal. Yo kono. Ndak di sini-sini kula ora. Ya wis kono ganti sik. Heeh, wis ora kateng raket nang nganggo kacu tak tutupan. Tak buntele men kaya lemper. Wis ben luweh. Ayo terus go ngamuk terus. Ngamuk Suramrata, Jayamrata. Imbang yen padha-padha. Dewa sapa wae maju mesti tak rampungi nek urung Bathara Guru ngandhake sapa bapakku sak tenan. Kencang waruda yang pak pong. Bu, bolong kali jodeh sopor singgawi. Laku tadi kaya ngono kanane bageng. Ngamuk punggung. Surat tamtonir bayonir mikoro kampe para Jawa topodo bubar sar-saran ura karu-karuan. Di ngatas-atas lidi monggo melajar mawon di. Carian putra lamun ngawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinta wisanggeni maya Wisnu Pratinta Bathara Guru mlayu den lasirmu piye Arto oyak terus apa mimandek tekan semene nggone goleki karo bapakmu. Nek cara aku lho, Gong. Nek aku aja nganti mandek tekan semene nggonmu goleki karo bapakmu ya ditenani. Nek Bathara Guru mlayu ki ateges janjane Bathara Guru ora ngerti bapakmu ki sapa. Lah nggih. Ning tak pikir-pikir niki suwe-suwe kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Waone kula mung rembugan karo sampeyan ming jagongan. Perkara bapak lah kok dadi sampean tok netangi pepinginane ati kula supaya takon bapak kula teng pundi mongko jenengan terus ngaja-ajai kula munggah teng kayangan kula ya manut lah yo lah nyatane wis tekan semene Gong ibarate wong nyabrang ana ing kali kuwi maju ya teles mundur ya teles mula nek tumrap aku ya maju sisan ning nek nganti mengko ndara-ndara Pandhawa ngerti wis ora sawedi ditekati panjen ndurung-ndurungmu Pandhawa utawa wong tuaku Pandhawa are melu-melu katutke sisan. Wah iki toke sampeyan iki ngojo-ojoki ning kaya ming bombong kula e ora bombong iki tenanan. Sampeyan bantu tak bantu. Ha kok metu saka awakku lho. Ya aku tak mlebu. Sampeyan mlebu nek kula ketemu sapa-sapa niku dadine gedhe ati kula. Kula ora wedi karo sapa-sapa. Ya wis aku tak mlebu Bathara Guru ya. Lah ora ngono malah mlebu metu ora jelas ora. Oh.
Kakang Narada kados pundi? Ah, pun geger mboten kanten-kantenan. Ah, wujute we Bagong, jenenge we Bagong, wong dugal ku warisan wong sak kepenake dhewe. Kula utawi para widodara widodari ingkang samya ngunduraken dhateng pun Bagong mboten saged kelampahan. Para dewa-dewa sami katriwandan nungsang puyang numbuk bentos lampahipun. Inggih Kakang Narada lajeng kemaringipun kados pundi? Nyatanipun panjenengan sampun mboten saged ngaturaken sinten tiyang sepuhipun Bagong. Lajeng kemaringipun Kakang Narada menapa kula kedah mlajar saking kayangan. Ah, nek mboten mlayu kewirangan lho, Di. Nek mboten mlayu panjenengan badhe kewirangan. Lajeng mlajar wonten pundi? Jana Loka kemawon. Sowan dateng sinten? Ah, Bagong menika abdipun para Pandhawa. Pandhawa dilapori nek Bagong kurang ajar mesti kemawon Bagong badhe nampi pidana saking para Pandhawa, Di. Monggo Kakang. Namit pasang kaliman tapi pina-pina ini loh duni dumawaing tawang tuwang poromo pukulun sarawo paduko wontening kayiwangan ngalang-ngalang kumitir ingang putra pun sanggiwang tunggal kulo ngaturakan sembah pangabekti kulo kunjuk poromo pukulun ong mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng iya kulup atmo jaulun batoro tunggal kita ngaturake bekti lawan panjenengan ulun wesulun tompa karya bombong bilawaning penggali ulun ora liwat pangestu ulun tampanono kula pun dinggo jimat paripe dayanem ing kasantosan handadosaken kagiyat sotaning manahipun ingkang putra pun Bathara tunggal pulun dene paduka rama pukulun ning ngundaran dirbawana kepareng tedhak wonten ing kayiwangan ngalang-alang kumitir mlayu dipun parengaken ingkang putra cemadung dawuh pukulun menapa badhe paring midana dhateng ingkang abdipun sanggiwang tunggal upamiya paduka pukulun badhe paring pidendan dosa menapa ing kula sandhang kula mboten badhe suwala watun paduka pukulun tedhakaken dawuh pangandikan lepat kula mapan wonten ing pundi nah mrai paduka Kanjeng Rama pukulun badhe paring kanugrahan dhateng ingkang putra pun sanggiwang tunggal lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula tindakaken pukulun ong mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng tunggal wonten timbalan yakti jagat horek krono solah bawane atmajaning siye semoyo yukui pono kawan ingkang aran Bagong ingkang saknyoto dino samengko gawi geger kayiwangan Suraloyo satemahat mojo kita manik moyo mboya bisa nanggulangi kelawan apa kang dadi pengamuking Bagong krana pamutahing panakawan siji iki menapa pamutahipun Bagong ngantos ngamuk wonten ing kayiwangan Suralaya pukulun tanon lekejo bamung nggone meri kelawan kadang-kadange ingkang wis kasembadan ketemu kelawan wong tuane mongko tumuli Bagong mutah sowan ana ing kayiwangan nyuwun priksa kelawan si manik moyo yatmaja kita sapa wong tuane Bagong mula tunggal dina samengko gandeng kita ingkang wis nyipta kelawan dumadining Bagong ana ing alam padhang ya kuwi sarana wayanganing si Ismaya duk nalika nyuwun ruwang nggone urip ana ing alam jagat raya bebarengan kelawan atmaja kita ya kuwi Catugura ya Tejamaya ing nalika semana uga kita paningi ruwang kang aran Sarawita dumadi saka nafsu ning si Tejamaya mekaten pukulun ayo nganti jagat iki geger kelawan kahanane Bagong mula tunggal kita ulun tuding minangka dadi wakil ulun muduna ning jagat tentremna jagat saisine Bagong tuduhna sapa ta sejatine lan supaya marem pikire yen kemboya kita ingkang paring dawuh sarta mboya kita ingkang nuturi kelawan Bagong ndak kira Bagong ora bakal mendo kamurkani kula kang sangka kuwi gandeng kita ingkang nyipta kelawan Bagong tuturna apa sejatine dumadining Bagong supaya lega atine panakawan atmajaning si Ismaya mau sanghyang tunggal pukulun semban kula rama pukulun pengayoman kula menawi telo dawuh pangandika paduka mekaten kula mboten badhe selak dinten sak mangke kula badhe anilar dhateng alang-alang kumidir tedhak wonten ing Madyapada anyerep dhateng kamurkanipun panakawan Bagong ing sayekti ing putra pun
Sang Hyang Tunggal ingkang nyipta dumados ing Bagong wonten ing alam Padang. Surti ing ati-ati duga-duga digo. Mesake lawan maju kita si Manikmaya ingkang sejatine wis mblabarake apa to dumadining Bagong nanging Bagong mboya percaya. Pengajaping Bagong mung siji. Amung dewa ingkang wis nyipta kelawan ponokawan kang aran Bagong mau ingkang paring pituduh ingkang sejatine niki ngestraken dawuh. Menawi ngaten kula rumangsa kula nyuwun pamit madhal pasilan. Mandap saking alang-alang kumitir jumujuk wonten ing Madyapada ulun kundurun ing ngendaran diri bawana sembah kula ingkang dereng angking jengkar paduka Hyang Adi Bukulun. Koko Prabu sarawujengan dika Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula ingkang rayi ngaturaken karaharjan tedhak paduka yai kan sami ingkang ing awidadan nering sambi kala sowanipun ing Raka Indrawati Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katuro. Werkudara iya. Wis ndak tampa sih diatur bekti alon Kakang, pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun. Iya iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba padha-padha. Sinuwun Darawati bekti kula ngeten. Iya iya Kakang Semar ndak tampa. Ndara Werkudara bekti kula. Ya Semar ndak tampa. Sejatosipun sampun ngantos kadhangu rumiyin. Estunipun kula badhe munjuk atur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ana apa Kakang Semar? Teka kaya ana bab ingkang wigati nedya mbok aturake kelawan panjenenganing sun. Sampun ngantos dipun dangu ponokawan kok dinten sak mangke gudhang. Panji kula nampi pelaporanipun anak kula Gareng kali Petruk. Anakku lho Bagong wis sawetawis wekdal menika ninggal griya. Mongko mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun. Kula pun takon-takon karo tangga teparo kiwa tengene Bagong. Mboten wonten ingkang sami mangertosi lan mboten wonten ingkang sami nyumurupi wonten pundi lenggahipun anakku lho Bagong. Mengkono Kakang Semar nggih. Mila den. Kula wis pasrah bongkokan. Menawi tetelo anakku lho Bagong menika tasih urip mugi-mugi Gusti-gusti kula para Pandhawa ugi saged manggihaken wonten pundi dunungipun. Nenek anakku lho Bagong pun boten wonten nggih sampun boten napa-napa. Jarakan wong urip ening alam Padang menika namung anut kersanipun sing gawe jagat Ndara. Miat langeneng kalanggiwan. Aklar pandan moncar tinonler kagonang surem sorot etan Padang kasoran pacaring purnaming gegono dasari mangsa katiga ing dereng ngantos paripurna ing Balwacana kasaring ing tumep saking dirgantara ing Sang Hyang Pikulun Manikmaya karya kagiat kang samya mulat. Lang lang ing griya mangu mangu mangungkong kuncang kancing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking tias baliwur ing kukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju yaya pun to dewa ulun tampa kukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju yaya kresna ulun tampa. Guru hakiku aku ngaturake sembah.
Iya werku Dara Luntompo. Pukulun lu ngaturaken sembah. Iya iya Arjuna Luntompo. Wonten menapa Pukulun semengko tindak paduka? Teka rawuh wonten ing negari Ngamarta. Menawi kepareng kawedhari ingkang kathah tumunten kababarna wonten wigatos ing kados pundi lan wonten perkawis menapa? Kresna kula wonten paring adawu. Dadekna kawruhanamu sira punta dewaga. Nggone ulun nganti prapta ana ing negara Ngamarta. Sayekti dina samengko kayiwangan ulun tinggal sabab kayiwangan geger. Lho, geger wonten napa? Geger krana pengamuk atmajaning Kakang Ismaya. Pengamuk ing atmajaning Kakang Semar Badranaya. Guru piye? Kowe iki ngomong apa? Inggih Bagong ngamuk wonten ing kayiwangan karena Bagong mutah ngupadi tiyang sepuhipun Kakang Semar. Lah menungso ra tatanan minggat saka omah kok malah gawe geger ora. Nolok bareng ya, ya. Katai tro. Redha mangawur-awur wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetekaya butula wur pandriting turangga esti ngandel ora pukulun Bathara Guru mudhun ana ing jagat laporan karo Pandhawa Gus apa niki laporane Pandhawa tenane. Ora sawedi aku wis ning awakmu ngene iki kowe iki dikapak-kapakke ora bakal iso tekaning pati. Kowe dirpi lara ora bakal ngrasake lara. Nek pancen pepundenku para Pandhawa ora iso nuduhake wong tuamu sisan gawe kok. Bengi kowe dadi lakon. Oke. Nek mungsuh Ndara Janaka lawan. Ndara Werkudara wani. Oke, iki arep geleleng tenan aku iki. Heyo. Wulo, kok sing maju malah sikira tekle. Gareng kok ketingklang ketingkling. Piye, kowe ngajar kakangmu wani ora? Kita iki diutus karo Ndara-ndara Pandhawa. Kon ngendhakke pepinginane Bagong. Wah, enteni kene. Wah, anggere gareng melu-melu apotele sirahe. Ya aja dipotel, Gong. Kae kakangmu nek nganti mati piye? Ben, diutang aku ora nyaur-nyaur. Ming semaya wae semaya wae. Senin, Selasa, Rebo, tak enten-enteni ya ora. Are tak jukuk apane wong omah ming kari kompor tok. Wis, wis ben. Ak petoke nolo gareng arke wangi Bathara Guru pan. Kunjang ganjing langit kelap-lapatun lir kincang ing risang mawe gandrung gong Bagong legong kowe kok mendelik mripatmu Kang Srupan demit pole kowe ngapa kok ngamuk ning kayangan barang iki kowe iki ngapa edan apa piye mbok eling to gong kowe iki ming anake Semar kowe iki ming wong kere kowe iki ming kawula kok ngobrak-abrik kayangan nganti wong pulun Bathara Guru ora trima. Kowe entuk pidana piye? Gong sabar, Gong. Mula kok goro-goro tak enteni kok ora teko iki kowe jane endi? Ngapa? Goro-goro kok ora teko. Wiwit bengi iki aku absen goro-goro. Lah ngopo? Gah. Pol paling ming gembus asmara, gubuk. Gembus dengkulmu mlocot, gubuk asmara. Jeli aku ngrungokke. Mengiki aku lagi ora arep gara-gara truk lan dadi sumurupmu.
aku ngene iki pancen wis tak niati. Kowe tahu ta reng tak takoni bapakmu sapa? Kowe tahu muni ketemu bapakmu, tahu ta? Tahu. Karo Petruk ketemu bapak. Zaman aku goleki bapak karo Petruk ya, Truk. Heeh. Bapakmu sapa? Begawan Salantara, ya Gandarwa Maya, ya Gandarwa Raja Bali. Manggone nanti? Saiki ora ning jagat wong kuwi biyen Jim. Terus saiki wis dadi dewaning para dewa utawa dadi jangkeping para dewa. Ah, kuwi, kowe wis ketemu karo bapakmu Petruk ya padha to? Padha. Aku karo Gareng iki Kakang Adi. Nek jane tuwa aku ning ketemune Semar dhisik Gareng mulo dituwake Gareng bangane Petruk. Terus saiki anak telu Semar iki kok sing loro ketemu karo bapakne kok aku ora? Adil ora ngono kuwi. Loh, lah ya golek ana bapakmu iki dalam rangka. Iki aku dalam rangka golek babe. Babi hutan dengkulmu melocot ya ora. Ngono? Mulai rasa ngalang-alangi. Pukulun Bathara Guru melayu-melayu lho, Gong. Ben sehat. Ora mung tetengok wae. Pancen sengaja tak oyak. Bathara Guru pancen tak oyak. Sebabe apa kok tak oyak? Dheweke tak takoni, bapakku sapa? Malah cerita, aku iki gawe dandane saka ayang-ayang. Apa kowe? Angsulan apa? Ora maton. Ora ketemu ngakal. Aku gelem nampa wangsulan nek aku wis saka ayang-ayangane Semar. Ning sing ngandhake kudu dewa sing nyiptake aku. Nek ora aku ora trima. Abathara Guru ki dewaning para dewa, Gong. Ais, kowe iki rasa melu-melu, kowe lunga ora? Ora lunga jota sih kowe, Gong. Gong ora edan kowe. Aku kakangmu lho, kakang-kakang apa? Kowe ngewangi Bathara Guru kakang. Petra lunga ora kowe, Gong. Eling, Gong. Aku ora edan. Eling ya, aku ra edan. Kowe nek wani ngantemi aku apa kira-kira kowe iso ngalahke karo aku? Mbok aja kok kowe nek krubutan sak bojomu. Anakmu sing 12 kae kon ngrubut aku kabeh. Aku ra wedi karo kowe. Ning kowe iki adiku. Kowe do lunga ora? Ora gawe mumet sirahku lho. Iki aku wis buyar tenan iki, aku ra ngombe minuman wis mumet dasku. Lunga ora? Aku sing mambengi karo kowe lho. Aku sing menggak karo karepmu. Piye? Aku sing menggak karo karepmu. Piye? Aku sing menggak karo karepmu. Wah, lumut ya jane kowe. Wah. Ben. Sisan gawe, ayo. Wah. Wah. Antemane Bagong kok antep nemu ya, Tru? Heeh. Aku iso kontal pirang-pirang meter. Sajane bocah iki ora kaya iso ora sebaene reng. Ayo. Oh, matur bapak wae. Bocah kene karo bapak mesti gila. Pak, iki nek ora kowe ora rampung-rampung, Pak. Bagong nesu tenan. Aku diajar karo Bagong, aku diantemi karo Bagong, Pak. Pancen menungso ora tatanan. Ono dolung. Bocah iki wedine mung karo aku adepane menungsane parat. Wujus. Hot. Kowe iki kang sopan demit ngendi? Kok nganggo jengkelit barang? Semar, is. Iki bapak, bapak pocong kok. Aku bapakmu, sing ngomong sapa? Nek bapak sambungan pancen bener. Kowe mung ngaku aku kowe sebagai bapakku. Aku nampa, Pak. Nah, tak takon karo kowe, kowe mbiyen ngadopsi aku saka ngendi? Kowe mbiyen, ayo Semar. Bloko. Ora jujur ra saduk wetengmu. Iki bapak wis ngerti. Ning iki bengi iki aku lagi moh manut karo sapa-sapa. Kejaba manut karo artiku dhewe. Aku pengen nyungkemi bapakku. Aku pengen nyembah karo bapakku. Ah, nyembah kene. Ayo iki bapakmu. Kowe kok wong tuwa kok goblok banget, Mas. Aku wis ngomong nek kowe iki bapak sambungan. Tegese ora bapakku asli. Lah kok kowe dadak ngamuk ning kayangan sakarepku?
Aku arep ngamuk ning kayangan, arep ngamuk ning pasar kuwi hakku. Ora usah melu-melu perkara iki. Bathara Guru mlayu. Ya men. Lapor ning Amarta to? Heeh. Terus kowe arep ngewangi Bathara Guru to? Kae adiku. Aku tak takon karo kowe, Pak. Bapakku sapa? Bapakku sapa? Nek kowe iso mblakake aku lerem, nesu. Nek kowe ora iso mblakake, iki aku wis nggawa drei, Pak. Argo ngopo? Coblos wetemu bles kimpes modar kowe. Muni ya. Bagong, kok kowe ora wedi karo aku kok mripatmu menteleng? Aku ki sing ngopeni karo kowe, nang dudu bapakku asli. Ora muni tenan. Ora muni tenan. Pejet muni ki edan tenan bocah ya. Ben, ning jane ya dosa aku. Waniro Semar ki dosa, apa Semar ki sing ngopeni aku kowe. Kok ora tak coblos drei wetenge. Jrantal galu. Wah, katoke mlotrok barang ora krasa. Lek mlaku edang-edang. Ben tantenane. Gus, ngopo? Niki ponakan pun mundur kabeh. Maju terus. Engko ku bar kuwi bapak terus mak cilik Janaka mesti ngeliki ora kowe. Wani-wani aja nantang. Oke. Okay. Kowe tetep ngoso njaluk ngerti bapakmu ning nek kowe diandani kowe aja nantang, nek kowe ditantang lagi wani. Siap. Nunggu ra metu saka kene lho. Ora. Engko aku wani kowe metu ah modar aku. Ora. Kene wae tengok-tengok. Yo. Gawe kopi. Hus. Njero weteng kok gawe kopi ora. Banyune kuwi dikopi aku ora ireng. Banyu apa? Iki apa? Kemandul ning kene kok. Hus. Wong edan ora. Tenan. Lho, weh lah. Dudu bapake. Den sapa? Sinuwun Darawati. Engko rak bapak ning mburine mesti rasa kuwatir. Heeh. Mula kok ngelelengi ra jamak-jamak. Dijotos werku doro we ora kedhep kok piye? Edan. Kencingan apa menungso iki? Bagong. Ayo lungguh ngisor, kowe adu arep karo ratu. Lungguh ngisor. Piye iki? Lungguh ngisor sik. Oh iya. Lah rak ngono. Tegese kowe manut karo Nata Ndarawati. Sembah sungkem kula konjuk sinuwun. Iya tak tampa. Lah dalan duwe tata krama lah kok kakak-kakamu tok ajar mergane apa? Ndhe utang kula ora nyaur-nyaur. Lho, dudu perkara niatmu to? Dudu wis dendam terpendam sepanjang masa. Oh, ngono nggih. Bagong Caedan. Wani ngoyak-oyak Bathara Guru. Wani. Mergane ngopo? Bathara Guru mboten iso wangsulan. Mergane ora wangsulan sebab apa? Sajake mboten sinau sajake. Bagong ya aja edan lho, aja guyon aku wis emoh guyon. Saiki ngene. Niatmu apa aku tak takon? Aja nyuwun pirsa bapak kula niku sinten? Bapakmu Semar. Ah, jawaban klise. Jawaban sing pun tau kerep banget kula ngerteni bapakmu Semar. Semar niku pancen bapak kula. Neng bapak sambungan sing ngopeni kula. Lah kula ajeng takon bapak kula niku sinten? Lah rak wis Iwang Pilon Bathara Guru wis paring dawuh to. Ning kene kula nyatake mboten iso. Lho kok getak karo aku? Getak wae jengkel kok. Lah nek ngono kowe wani karo Kresna? Weh, lah wong kandhane-andhane ngeyel. Iki lagi dadi top-top wayang lho. Lho. Top-top wayang piye? Iki lagi dadi trending topik. Bagong bengi iki lagi gleleng. Sopo wae sing ngepalangi rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak butuh. Lah nek upamaku sing ngepalangi kowe wani karo aku piye? Wani. Ketiban senjata cakra tibakno. Nek nganti gawe babak kulite Bagong, tugel gulune Bagong meguru karo kowe selawi taun.
Mikira geceke ndase kuwi, geceken. Mangsane ora. Wah, gawe jengkel. Wah, Kresna mikira ora kena dielekke. Babar pisan ora duwe abdi jenenge Bagong ora apa-apa. Mbangane mirang-mirangke para Pandhawa mikira. Kesel weh, ha? Ini apa-apa yang minta tendangi, pamerin di sikil gede. Nendangi sampai naik dewe. Terus sampean ora bakal iso namake kekuatan tempulo. Tua aku mana sampean? Wong enong kok nendangi sirai wong tua. Kuarat tuh. Wah, cahe duan. Dupak ora apa-apa. Wah. Nen di perku doro isin aku isin dia nendang sirah kau ini rapopo Bagong tak kandani manuto ora pukulun petoro guru ku diwaning poro dewa boten Bagong kau aja ngeyel boten sampean malah rumang sokulo ngerun dan waktu dalu ngeras kau ini petoro guru mangkeke kula apa ora mangkeke gulung sampean bela dalam bebayani Janoko. Niki terus bar niki sapa? Ambu. Kok takon aku terus kaya sampean sik gawe skenario ne? Ora. Ning biasane bapak Paman Janoko Mak gede Ndorowati iki nek kalah golek jago. Waduh, kula ndadak tuku pitik. Ora kuwi. Ora kuwi golek jago golek wong sing iso ngalahke kowe. Oke, ora masalah. Wis ben, Dok. Golek jago kowe nang kene wareng oyak. Tak oyak, ben ketok gleleng. Ya doyak wae ya. Iki sing arep dadekke jagone Pandhawa. Ketara sinuwun Ndorowati ndodhok. Ndara Janaka ndodhok. Semir ndodhok. Bathara Guru ya mari kelu. Sampai iki. Bung wilahing. Lho malah janturan kusi. Bagong wonten dawuh. Sampean sinten? Ulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Oh, tunggale pira? Lho. Ulun Sang Hyang Bathara Tunggal ora tunggale pira, ngerti yo? Ulun iki wong tuane Manikmaya. Ulun iki wong tuane bapakmu Semar. Mula ulun iki kepernah eyangmu dhewe. Alah, kakek. Iya. Iya Bagong, nggih kakek, iki untuk keterangan aku iki. Gena cecombahku iki. Mesti ngerti ro bapakku ambok yakin sumpah. Nggih pukulun nggih? Iya. Ulun bakal cerita lawan kita. Cerita napa? Sejatine apa ingkang diucapake dening Manikmaya mau bener.
tunggal dene. Kusiki Bagong, kusiki. Kusiki aja ngawur kusiki. Kula menawa mung crita kaya ngoten. Yen Manikmaya ingkang crita mbok menawa kita bener ora bisa nampa, nanging ulun ingkang crita, merga ulun ingkang nyipta kita. Wo. Sampean? Iya. Berarti kula nek dicipta kali sampean, kula niku lebu anak sampean. Mesine kudu kaya mengkono. Mar, eh, karo bapakne kok. Aku anake Bathara tunggal, Mar. Kowe ya anake Sang Hyang Tunggal, kowe adikku apa kakangku? Wonten bocah marai mumet to. Bagong, wonten dawuh. Nalika Semar rusak ragane, tumuli mudhuna ning jagat, sayekti jagat durung kanggonan menungso. Wah, sepi banget ya, Pak. Heeh. Menungso ora ana, sing ana bangsaning jin. Lah, nalika semana Semar rumangsa kijenan, mung ana siji ruwange, kuwi wae beda papan. Ya kuwi kadange kang aran Tejomaya. Nalika semana Ismaya tumuli munggah ana ing kayuwangan nyuwun kalan panjenengan ulun, merga ulun iki wong tuane Ismaya. Tumuli ulun paring wengan kelawan si Ismaya. Nalika semana Tejomaya ya nyuwun ruwang, Ismaya ya njaluk kanca. Ulun nyipta swijining ruwanging Togog utawa Tejomaya, ulun pundhut saka nafsu ning si Togog ya si Tejomaya wekasan babar kang aran Sarawita ya mbilung. Nggih. Terus Ismaya tumuli njaluk kanca. Nalika semana ulun bingung kepiye munggo gone ulun bakal nyipta swijining titah. Tanpa kanyono-nyono wewayanganing Semar ulun sabdo. Semar Ismaya, kita wis duwe ruang. Ruang kita wujud ayang-ayang kita kuwi Ismaya jelek mandi ucap ulun dadi menungso kang aran Bagong. Ya kita kuwi pono kawan. Aduh! Pukulan matur sembah sewon matur sembah sewon nuwun Rama. Lho kok Rama? Eyang, Eyang Rama. Kok Eyang Rama? Panjenengan simbah kula ugi tiyang sepuh kula. Aja, tetep kita dadi anake Semar. Tetep dadi anake Semar mergo kodrat kudu mengkono lakone. Mekaten Bu Kulon. Iya. Wis aja ngamuk ya. Nggih. Nek diparingi sekul kula mboten ngamuk Bu Kulon. Cedhis tenan. Ame ngelih kok nganti ngamuk tekan dindi. Matur sembah nuwun Rama Pukulan Sang Hyang Tunggal. Iya. Wis ngono kita wis paham. Wah, dewa kok muni paham. Kita wis ngerti. Sampun Pukulan, sampun. Eyang Pukulan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya. Yen pancen kaya mengkono ndakno kamurkan kita, ulun kundur makayangan. Kita kuwi ora kedadian saka sapa-sapa. Nanging pancen ulun keng manabdo wekasan babar wujud titah ingkang srogal-srogol ndugal kwarisan kang aran Bagong. Matur sembah nuwun. Kula sampun trima Pukulun. Wis ngerti kowe? Mpun, Pak. Wis ora nesu meneh. Mboten. Njaluk ngapura karo Pukulan Sang Hyang Bathara Guru. Bagong, kepiye? Nggih, Pukulan. Leres pengendika panjenengan. Kula nyuwun ngapunten nggih, Pukulan. Iya. Kena ngapa kowe dadak ngamuk? Nek kula mboten ngamuk, kula mboten tekan enjing, Pukulan. Ngono, Bagong. Nggih. Lah mengke mboten dibayar, Pukulan. Bagong wong edan ulun kundur makayangan. Salam kula katur betara-tara ta Bu Kulun. Iya, ulun salamake. Nggih, nderekaken sugeng tindak Bu Kulun.
sing manjing ning awakmu iki kon metu. Nun, sing manjing ning awakmu iki kon metu. Gus, ngopo? Kan medal. Sing akon Sinuwun Ndarawati. Wah, aku mesti didukani, Gong. Ampun kuwatir mengko tak tandangane. Lho. Kaya ampu-ampu wae wong kaya ampu kenggonan aku kok tak tandangane ora. Pun medal pokoke Antasena. Piye, Pak Dhe? Metu. Iya. Kowe kok dadake wangi Bagong barang iki ngopo to? Jaitan. Nggih wangi karo wong gendeng. Pamere ra jamak-jamak. Ayo mergo sapa karepane Bagong ben keturutan kok ya. Nek ora ngono ndak Bagong ora keturutan. Aku ya ming sak derma dijaluki bantuan karo Bagong. Ora edan. Ya ngerti njaluk bantuane Antasena wong. Anakku Antasena ki wong ampuh. Sing dipilih kok ya pener. Ndeleng ta kula. Tutuk ndalawarku dorae ra apa-apa. Ya tutuk saiki. Emah. Antene modar. Nek wis ora kenggonan aku rasa pamer gongke. Matur sembah nuwun Ndara Antasena nggih. Ya. Pus padhang kula. Bagong kowe sing aku bapak apa ora? Wah ya isih. Isih pentas bareng e. Antene ngrekoso nek ora ngaku kowe bapak terus aku arep pasang aku sapa mir? Ya. Pak ngono ora mir. Ora tetep mir. Oh iya. Bagong nggih ngapunten nggih, Den. Ora apa-apa. Ndara Kresna kula nyuwun pangapunten. Ora apa-apa, Bagong. Ndara Werku Dara nyuwun pangapunten nggih. Ora apa-apa. Wis dong, wis padhang atimu. Sampun. Nek pun sami padhang sedayanipun nggih, badhe menapa malih niki terus teruse pripun niki apik. Ya wis, nek wis ya wis, ya wis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.